rasa trio tanding ono ing wong ngos-ngosan ambekanmu keringatmu sak jago ngejago melayu ono sak trialas wigati nopo ha Kanjeng Adipati sak sampunipun panjenengan utus dhateng kula supados lumawat wonten ing Majapahit kang sumedya mrengket wong-wong ing Majapahit kalampah kula panggih kalian Senopati saking Dharmaputra satemah kula tanding kalian Senopati Dharmaputra ing putripun Kanjeng Adipati pangapunten ingkang kalenggan menika kula napa dening Senopati Indrayuda Indrapati kapracondang Kanjeng Adipati menika leres apa ingkang puripayat sabar Gonku duwe panggayo oning praja Majapahit kowe kabeh ndak perintah supaya balekake prajurit Majapahit suwe-suwe kowe ngandhake yen kalah sopo Senopatine ha boten sanes ra banyak prajurit Dharmaputra ra banyak yo timbalono kadangku cut malah cut indane pastu akedhawu monggo kowe sak loro ndak timbali sak tengalas merga wigati sing bakal ndak kandhake marang kowe sak loro wonten kawigatos iya lajeng kawigatosan menapa Kang Mas Indramala nalika semono nggonku ngepirake misahake ing praja Majapahit lan ing Kabupaten Pahang Pamalan panjaku cabar
Panjenengan Cakras. Mulai kali-kali ke aku ngawake karo kowe. Senopati sing Mojopahit kang aran Rabanya prajurit Dharma Putra sing Mojopahit. Kaetek daya pinilih Senopati sing Mojopahit. Patih Indrayuda, Indraloka lan Indrapati kae padha kalah. Mulakon jaluk sabyantu ing titkal gari kowe sakloron diajeng Cut Kumala lan Cut Indrani. Kang Mas Adipati Indramala. Yep, yen pancen kersa panjenengan kados mekaten, kula mung ngestokaken dawuh Kang. Wis aku Kula badhe sabelo dhateng panjenengan. Inggih, Kang Mas. Kula bakal sabiyantu dhateng panjenengan. Wis sabyantu tulus lair batin Lair batos kula menawi katen monggo panjenengan kula. sumingkira. Salang punjang padha golek urip. Urip wae aku lan sliramu iki cumangkana ing Majapahit. Sak tengahe dalan ana pawongan sing liga pusaka. Sopo tenane kowe? Aku Iya, kok dadak takon sing ana iki mung kowe nglawan aku. ora ngerti nek sing tok takoni iki aku. Aku ora banyak. Aku gegeduking prajurit Dharma Putra ing negara Majapahit. Sik. Bareng aku ngoyak buron luronku. Kipati Indraloka Embahang. Kok kowe kang medengkreng, aku ngiwu melu ngiwu. Aku nengen melu nengen. Apa karepe? Pancen. Ning papan kene aku sing ngadang yen to sliramu kepengin ngrangket kelawan Kang Mas Adipati Indramalaka. Merga saka kuwi Sik. Kok kowe nyebut sik piye? Kang Mas Indramalaka sapa tenane kowe? Ya, tak wanohake. Aku Cut Kumala. Cut Kumala sing siji. Kalebu Cut Intani. Cut Kumala, Cut Intani. Kalebu kadange Kang Mas Indramalaka. Kowe dulure? Iya, Tobat. tobat piye? Ra banyak. Piye? Yen pancen sejatine kowe kepengin ngrangket kelawan kadangku. Ora usah dadak kowe ngrangket kadangku mergo ning papan kene aku sing bakal sabelo kelawan kadangku. Aku sing bakal dadi pepalange. Ayo diajak. Sik. Aku iki nek wong tak gegelutan utawa tanding karo wong lanang nembuk pira wae. Aku ora bakal mundur. Nek apa? Cut Kumala lan Cut Intani. Aku iki sobek nek ketemu karo wong wadon apa meneh wong wadon rupane kaya kowe. Iki pengapesane ora banyak. Mulane ngene, Cut Kumala lan Cut Intani. Kowe ora usah perang. Umpama kowe tanding karo aku. Aku tanding karo wadon nek menang aku ora kondang, nek kalah aku bakal ndeder wirang. Eman. Lamun kowe mengko tatu kulitmu, ceklek balungmu, Kene apa? nganti kowe tumekane mati. Eman. Aja demek-demek kelawan aku. Ora banyak. Senajan to aku wanita, ning aku ora bakal kikreng ing to lagi. Tanding kelawan kowe. Kowe durung ngerti ra banyak. Kene apa? Ra banyak iku apa meneh. Kok ming wong-wong pahang. Kowe ngerti dhewe. Wong sanegara sumburat padha golek urip mergo gires ngadepi ra banyak. Mulane Cut Kumala lan Cut Intani. Kowe ora usah perang kalah. Sing mbok karepke? Perang yo perang, ning ayo nganggo cara liyane. Cara apa? Aja perang nganggo atos sing balung kandeling kulit, ning ayo Mbok karepke? perang asmara. Kowe dilemo karo aku. Penak temen yo. Ra banyak. Apa? Ning papan kene iki antarane kowe lan aku iki musuh lan musuh. Musuh ki sedulurmu. Kowe dudu musuh. Aku ora duwe musuh wadon. Kang dadi musuhku ki Sri Indramalaka, Adipati Pahang. Lho. Mergo kadangku Kang Mas Indramalaka iki duwe perkara sing musuh kelawan kowe. Ya. Ning papan kene aku lan kadangku sabelo kelawan kadangku. Kowe yo melu sabelo. Ayo jajak. Aja. Padha. Eman. Ayo mesti sanding karo iki. Aku eman marang ayumu. Ngono. Nek kowe nganti tatu gegaman, umpama kowe tatu
aku sintek ngene kon rai gak ilang ayu. Kowe ora usah. Iki lho kok. Malah Ayo wis. Umpama aku lumuruk tempahan. Kali kurang tok gawe ora apa-apa waton aku iso entuk kowe. Kowe iki senapati kok ya tok mes. Wis yo ben. Aku lanang. Umpama aku seneng wong wadon apa aku salah? Ya ora salah ning antane ngampang wis padha. Antarane pahak pamalayu lan Mojopahit kira tak bakal dapat. Arep apa? Arep gandrung jelas-jelas. Sing mbok gandrung ki sapa? Ketan apa? Wong arep digandrung kok jelas-jelas. Lah wong aku gak seneng kok mbok gandrung. Jago kluro. Aku nek peloke wis ora tekan nggon. Suarane kudu entek. Arame kapi arasi. Iki karir gaduk-gaduk gayoh. Wis to kowe manut wae Cut Intani lan Cut Kumala. Mesake aku, yo. Ano? Yo. Ayo kono diajak ora sudi. Apa bongkok kowe? Ya ben. Ora sudi nek bareng-bareng. Masam kowe durung ngerti. Lamun kowe duwe bojo aku, oh, kowe njaluk apa tak turuti. Andane. Ora banyak. Mereka wanening semule nek ora gelem mbak angel kabeh Ora banyak. Ya kowe iki senapati kok yo ngantek ayo. Ben aku ki nek roh cah wadon apa meneh bocah ayu ngene ora mulih ya wis. Piye? Ora nginep ya lah. Ora urusan. Kowe iki aja ngimpi sakjroning melek. Kowe tanpa ngusulak pipun para tandane dibangun enjing. Ayo kowe gelem lho. Kok wis ta? Om kradesan wiwit obah lanang wadon kasempya anyambut kareti amelek ora karuan kene topi kuah cipan sapa manis kaya pancen kowe ayu. Lila lita
alus yo kangelan kok. Ora tak kasar, kek gelem to. Ora. Odiar ya lah. Lho aku iki gumun kelawan. Angelmu kok ora karuan. Aku iki alus wis. Tak rewangi dumuk-dumuk kaya gula bubuk. Lah kok kowe angelmu ora karuan. Kowe sing kleru kowe. Kok kleru? Hei, Kita aku ora gelem kok dadak mbok gandrung kok peksa ora tresna kok dipeksa lho. aku ki yo lanang. Aku ki yo normal. Gelem yo? Mah. Ayo kowe. Lho yo, ngene aku arep ayo. Lah ngene kok arep ayo. Masam rajamu piye? Dosan lah ya urung-urung. Dasar ayu langkung malah gimana? Ayo nuruta sira ngimeng-ngimeng. Ngono kuwi pantes nek kowe gelem ngono jentat-jentit ora apa-apa. Ora gelem do jentat. Ya wis, wong jendat-jenditku dhewe kok dadak kowe nesu. Bangau-bangaumu dhewe. Bongkok. Nyek wong modele jentat-jentit mbok pameri tok ngono. Ya bet lah. Salahku ya kowe ya. Oh cekek foto kowe anjene. Salah kowe kepengin. Dasar manut citraniro ndutut buyung aja dadak halang timbang urungan long mati malahan becuk sintan Makanya. gelem aku alus bisa ning kasar aku gokulin aku prajurit aku begedening prajurit Dharma aja njajal marang kesabarane ora banyak Kira banyak. Ning arep aku wis kandha. Antarane kowe lan aku iki musuh. Mergo saka kuwi, aja ngipisah jroning malah yen aku bakal namung kata. iya Sabar ya, sabar. sabare kok ning kene Yayi, taliti apa sing beset kulite? Katone ora ana Kang Mas. Srendra Malaka Ora ono. Surabaya, sawise kadangmu saklone arep tak pateni kowe menggak marang kekarepanku apa kowe arep pasrah bongkoan tak sowanake negara Majapahit ya. Aku bar pasrah karo kowe, nanging apa kowe bener tresno marang kadangku Cut Kumala
apa dene Cut Intan. Antep pengati kurungokke. Sarene aku wis kebacut nandura Tresna karo kadangmu sakaloron. Timbang aku kelakon gandeng karo kadangmu sakaloron. Luwih becik aku mati wae. Sumpahmu kaya ngono. Kang angka loro aku takon karo kowe. Nggon minangka dadi tunggule prajurit Dharma Putra. Ana ing Majapahit kuwi lagi apa wis suwe? Babasan wiwit kuncung nganti gelung. Nggonku bebelo marang kawutuane negara Majapahit. Kowe kepengin apa? Aku kepengin pangkat lan derajat minangka patih amangku bumi. Mulane aku golek pangalembono ngersa dalam juwita perang. Nanging sabar nggonku duwe pangkatan. Sopo saiki sing dadi patih? Ora liya bekal modho. Apa kowe sing dadi patih? Dudu. Nggonku sabel pepasan. Ing Praja Majapahit saben ana payu-payu. Kowe sing dadi korban. Wong dadi prajurit leno nyawa Walskaraga. Apa kaya ngono? Sopo bekal modho kae? Mau wong desa. Pakaran Skotelo nek tulu gelarane kloso pimoto. Lho, kok dadi patih? Kok dudu dapurmu? Hah? Ora banyak. Aku bisa. Mari pangkat karo kowe. Luwih saka senopati. Yen kowe tresno marang kadangku Cut Kumala, apa dene Cut Intan? Ora mungake iku. Paham pamalayu, bakal paringake kowe. Aku balel sing prapon. Ucap-ucape sembahan. Sri Ramalaka. Piye kang tok karepake? Lan kudu tumindak apa ora banyak Sing tak karepake. Kowe kalamun bisa ngelek gendera Praja Majapahit. Paling paham ora esuk rasane Pak Udan arep ucap. Opo sawangan? Opo kowe ra iman? Nyawang pasuryane kusumane ngayu. Oh, tak karo kowe. Bocah ginuk-ginuk kabeh. Aku bakal nuruti apa kang dadi pangandikane sedulurmu. Yen pancen kowe bakal nuruti kabeh pangandikane kadangku. Aku ora bakal selak lawan janjiku. Selak aja takon terus. Slendra Malaka. Yen pancen kuwi jalawam. Keplok iso kebetak gununge karo Majapahit. Selamat ya. Ora sido diadel ke bagus. Jenengan wae diawol-awol. Nanging mateni. Yen to, ora banyak menika pelampan kula. Dek Majapahit lanceng pripun kula Kang? Ora bakal. Dek Deus limahan ora banyak kae. Yen musuh bakal moto lan moko kuwi. Kulo dituwake kone gran musuh mati swing tahan kepalamu. Oh, ayo. Padha munggah sakare pamujan. Jaluk minto karo monggo kula. Sumbarmu gegirisi. Engko grekake jagat ing kraton Majapahit. Rapan. Nalika semono kesaguh lan semaguh. Gulung gendera ing Pahang Pamalayu. Ning yo kene ra banyak. Malah kepara saiki barang ngamuk. Ana ing kraton Majapahit. Mergo tangkep ora ono gunane. Aditya Warman. Nggonku sabela kepati-pati tumrap kawutuane negara Majapahit pareng. Selagi ono ganjaran palung wan patih amangku bumi wae. Aku diwaekake dene Tribana Tunggate Mula. Rungokno gobokmu lan jerengen mripat. Iki dina ora banyak dadi satriya balik. Satriya balik. Rapai, Aditya. ora lidok marang jare wong daplok.
Nalika semono kowe kepengin ngatonake darma bektimu ning kraton Majapahit. Jebul pamrihmu. Kowe kepengin dadi patih Hamangkubumi. Sapa wae lamun tumandang gawe mesti ngarepake opah. Kuwi ora aku dhewe. Aditya Warman. Rabanya. Eh, Waton kowe isih dadi juti ning negara kraton Majapahit. Ora sapa-sapa sing dadi musuhmu. Ki lho sing dadi musuhmu. takkan nasib dan semero kalian. Baiklah. Senajan to aku tak tuwarang kajang. Ning kabeh menawa pinangka dadi labuhku tumrap kratoning Majapahit. Ayo. Tanding ngono aku wae. Wis sisan kawe. Kebacut. Barang wis tak lakon. Hari siji paugeran Majapahit. Hei, Kacamata! Yen kowe lanang petuwe iki rupanya